Sugeng siang para pemirsa. Ing kesempatan menika kula badhe ngandharaken babagan salah satunggaling kebudayaan Jawa ingkang aturut. Ing punika tembang Macapat. Tembung Macapat inggih punika tembung tradisional Jawa ingkang kaiket dening guru patra, guru lagu lan guru wilangan. Tembung menika gadhah fungsi yaiku asal-usul tembung Macapat. Sampun wonten wiwit zaman rumiyin lan ngrembaka ing zaman kerajaan Majapahit lan Kesultanan Demak. Tembung menika ugi dipunikaken dening para wali kados Sunan Kalijaga minangka sarana dakwah. Jenis tembung Macapat wonten 11 yaiku kita badhe ngrembug salah satunggaling tembung Macapat. Inggih menika tembung picil. Tembung picil gambaraken japang bayi sing wis lair lan wis cetha priya utawa wanita. Pomo kaki pada tipon eling ing pitutur ingang sira uga satriya kudu anteng jatnika ing putih roro sarta wasis samu parangipun. Mijil nyariosaken bab wiwitang gesang manusa ing donya. Ing tahap manika, manusa dipunajab saged dados pribadi ingkang becik migunani tumrap sesami. Tembang manika ngemot piwulang supados kita tansah ngudi kebecikan wiwit enom. Mekaten ikan saged kita aturaken, mugi kita saged njaga lan nglaksanaken kebudayaan Jawa mliginipun tembung Macapat. Matur nuwun sampun mirengaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.